amit pasang tapi kaliman siku dendo ilo ilo ing uni sinabeno ilo duni dumawahing tawang tua rinenggo sagunging kinurmatan ngaturaken wilujeng dalu pebanggian kalian keluarga seni tutur jawi pagelaran ketoprak krido carito micil saking dusun Ngulaan Sumberjo kecamatan Jaken Kabupaten Pati inggang dipun pangarsani penjanipun Bobo Sigit Sumarlan sarjana hukum Karngo Roko Mas Bagus kuno pinarung suaraning gongso rumantar sanggar karawitan krido laras ingkang kagulundhah kiroko Ali Badrus Karngo Pangli ing Wiro Suworowati Nimas Ayem Jumiati krido carito makaryo sesarengan keluarga ageng warga masyarakat Kropoh Ketangi Kabupaten Rembang arso nggelar carios kanthi pamundhutan manik angkeran geger ing pejajaran carios punika karipto Ki Haji saka Karngo Roko Mas Sarwedi Kasengguyung seniman seniwati krido carito regeng tata pagelaran kadhukung teknis dekorasi tata lampu lighting panggung ingkang katindakaken Dimas Tolok Karngo Dimas Jarot tata pagelaran ingkang katindakaken Roko Mas Widodo Sakonco tata busana ingkang katindakaken Roko Mas Capi keprak ingkang katindakaken Roko Mas Dalang Sandi Partono pranoto gending kapitasaken kiroko subi disoro Karngo Roko Mas Parno Hadi Karngo bopo sudio mewah bopo jarsi minggah rancaing pandapo ingkang ngai karyo carios geger ing pejajaran dawah perangan manik angkeran kurdo tetris pisan gambaraken wonten ing kasinopaten pejajaran senopati kandhi miring katindakaken Roko Mas Jambari Dewi Tirak Sinta katindakaken Nimas Ayu Yanti Oktaviani Hadipati Pranajaya Kadipaten Pandeglang ingkang katindakaken Dimas Oong alias Dengek Lagiono Hadipati Warna wonten ing Majalengka katindakaken Dimas Yanto Abdul Gofar prajurit karengaken seniman seniman udo krido carito Dewi Kumala Sinta katindakaken Nimas Ayu Niken Jarmiati tetris salajengipun gambaraken wonten ing patunggun pejajaran Sri Paduka Maharaja katindakaken Roko Mas Sarwedi Patih Harya Suprana katindakaken Dimas Abdul Ghani Sri Paduka Maharaja Mudo ingkang katindakaken Oong alias Ucing Lak Aliandu wonten ing tangguban prau manik angkeran katindakaken Roko Mas Aji Soko Biksu Nirata katindakaken Surasto Biung Kandi katindakaken Mas Ayu Ninu Endang Prati Aditya katindakaken Dimas Bagus Rulianto Paramita katindakaken Mas Ayu Endang T.U.M.
Undring Kadipaten Serang, Adipati Surya Praja katidaken Roko Mas Nano, Jurdan Santoso, Dewi Laksita katidaken Mas Ayu Sri Handayan, Panglipuring Madyuratri Embang, Kalipurumban Rido Caritoni Mas Ayu Dedek Dino yang punya kecantikan hakiki. Karenggo Magersari Magersari Ayu Krido Carito karemaken musisi campur sari kaji musik Bang Nuk Ling CS. Guyon matun wening repat utawi jagilan karengaken jagilan Trio Krido Cak Gadot Cak Ceblong Cancus. Naradita katidaken Mas Ayu Lilis Listiorini, Narasoma katidaken Dimas Tio Pionggo, Sadiwa katidaken Dimas Bayu Wijonarko, Resiwa Sipatma katidaken Noroko Mas Hai Saputra, Adiwarna katidaken Dimas Maman Mandala Saputra, Paradita katidaken Nimas Lia Sukoco. Jaran katidaken Dimas Zainal Adi, Gajah Ulo Macan Leak karengaken seniman-seniman muda Krido Carito. Krido Carito dalu punika dipuntayangaken langsung live streaming lumantar channel Al Robiah Channel Micil saking Njati Kebu Pucak Wangi alias Pakku. Sesandining budaya kang adiluhung jaya-jaya wijayanti nirmala temahaning jati waluya nering sambi kolo sepisan merdeka Indonesia merdeka saklamiyo sepisan jaya Krido Carito sarengan keluarga agung warga masyarakat Ropoh Ketangi Pamotan Rembang jaya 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 saklamiyo sugeng amil saning atus titi purnaning carios Manik Angkeran. Thank you.
Jacinta. Sing kaget iku kudune aku. Lan sing takon yo kudune aku. Yo kene kuwe temeka ana ing papan gegladen anggonku saben yo olah kanuragan. Kakang Gandini. Aku ngerti. Yen sampean saben dinane olah gelorok. Pentinane sampean ngetoke Adi Jaya Kawijaya. Ning kanggo apa, Kak? Kanggo apa? Aku iki Senopati Tirasinta. Senopati kuwi bentenge negara. Saben ana Pancabaya kang bakal gawe kisruhing negara, Senopati kang kewajiban nentremake. Pancen ben. Ning apa sampean kepengin dadi Senopati? Anake pejajaran Tirasinta, rikolo aku suwito sepisana bebarengan karo sliramu nganti aku lelo sliramu kapundhut mlebu ana ing pejajaran saka Sri Paduka Maharaja. Iso aku lelo nyeculke sliramu ora dadi katresnanku nanging aku dijoli kalenggan Senopati kuwi aku matur nuwun. Ning pangkanggo kakang kanggomu yen sampean mung saben dina dadi andan mung pangkat Senopati. Apa ora ngerti? Apa to iku Senopati? Senopati kuwi yen ana perang maju luwih dhisik. Yen ora menang mesine wae kalah. Yen menang entuk kamulyan, yen kalah bakal mati tanpa guna. Yo ngene lho Kakang. Anane aku cedhak ana ing Kasenopaten kene. Mergo aku siji, Kakang. Aku kepingin banget balenan lan sampean. Mergo rekala jaman semono sadurunge aku dipundhut garwa lan Sri Paduka Maharaja. Iya. Aku kuwi dhisik lak ya katresnanmu to, Kakang. Banjur ning sawise aku dadi garwane Kamas Sri Paduka, aku ora bahagia mulya nang saya suwe aku ngekes atiku. Apa kowe ora dadi garwa Prabu Swahi? Kakang, sampeyan kok ya ora dhewe. Sapa ta sing dadi garwa Prabu Swahi ana ing pejajaran, Kang? Malah sih. Nah, ora aku, Kakang. Aku saben dina mung ngekes atiku. Aku kuwi nelongso jroning batinku. Aku rugi dadi bojone Sri Paduka. Banjur kowe kepengin balenan karo aku? Aku kepengin balenan sampean. Lah opo kira mbebayani Tirasinta? Kene ngatasé aku Senopati kowe garwa. Garwa ing pejajaran wani cedhak ana ing Kasunupaten tegese aku iki ora bakal tentrem kaporo bebaya kang ngubung uripku. Kakak, sampean kuwi kok cublo. Lho, sampean kuwi yen sabung katresnan kawan aku kuwi aja dimangerteni kabeh kawula ana ing pejajaran. Ya sampe dedemitan kaya ngene. Undundhane opo? Yen sampean gelem lan aku, ayo to Kakang, bareng-bareng kawan aku. Ngrubuke ana ing pejajaran mateni lan Sri Paduka Maharaja. Sampean tak dadekno ratu ana ing pejajaran. Aku dadi garwa prameswari ana ing pejajaran. Aku saguh Tirasinta. Sampeyan saguh. Thank you.
ngerti. Bab apa kan? Babakan noto projo. Monggo kowe wanita ing atase aku drunate noto babakan noto projo. Aku rondo gugup. Ora usah dadak gugup. Dasar ayu lamra. Duwe pamrih apa wae mesti ya digonggongke
ora kok ngono sedulur. Iki kasunyatan. Yen Hadipati Pranajaya Sopandegan kuwi bupati Kang Wicaksono. Ewang dene Hadiwarna saka Majalengka kuwi berbudi para warta. Kuwi wis kondang. Nanging aku takon. Yen sliramu minengko Hadipati Pandegan lan Majalengka, kuwi bupati andan. Bupati Patmonco. Iya, sak ora-orane senajane kowe ndek panguwasa, nanging sekali ndek marang panguwasa kana lenggan. Dah. Upomo sliramu tak ajak mukti bebarengan, ora mung ngrahake Majalengka lan Pandegan, nanging nganti pejajaran apa sliramu sakirane kira-kira sakut. Kok ngguyu kendi miring karangan menika pripun bener apa sing dadi kandhamu panjangka mono kudu dijangkah ya tanpa jinangkah ora bakal kesempatan ora kelir nanging kuwi kudu ngerti apa yen to Majalengkalan Pandegelang mung sak bupati Pamancak yen to Agung Supoyo sabyantu gelar jajan ono ing pejajaran apa ya kuanggang mega pejajaran ya apa negara sing ageng lan agung Pranajaya aja salah tomo sadurunge panjenenganmu iki njangkah panjangkah lan panjangkamu nanging sadurunge iki sadurunging pejajaran iki ana dom sumur ping banyu oh ana dom sumur ping banyu iya sing kok karepake Garwo Sri Paduka Maharaja iki kang ngersake sedane Sang Prabu Sri Paduka Maharaja. Pepen loro sapa iki pawongane? Ya jeneng Tirak Sinta. Iki Doro Ayu Tirak Sinta niku. Nanging Prajaya kepiye senajane garwane Sri Paduka Maharaja tresnane ora marang Paduka Maharaja banjur katresnane tumuju marang Kanthi Miring welo welo pancen lagi sepisan iki aku ngerti Doro Ayu Tirak Sinta pancen garwa ning pejajaran sing ayu super ayu jagat dipilang dadi loro sing separo kanggo wong akeh sing separo karep garwane sesembahan ana ing pejajaran Sang Prabu Paduka Maharaja ya Tirak Sinta kasunyatane pancen boten kula selai ayu super ayu Prajaya iki lan Hadiwarna iki toto sekirane kuwi saku apa ora lamun kowe sak undu-unduane pejajaran pindane sak sigar semangka tak paringke marang sira sigar semangka ya tak sakui nanging damas nanging apa tembungmu kuwi kena dipercaya yen nganti ora kena tak cekel tembungmu kuwi mongko kowe sawijine senopati bakal tak adepi aku kang dadi musuhmu Kanthi Miring ora nate nguncat ngecombling janji-janji. Senajane durung dadi ratu, ning pangandikane Kanthi Miring pindhane sabda pandhita pangandikane ratu, datang lawali. Yen aku mlenjani ora mung Tirak Sinta, nanging Kanthi Miring mengko kena kok kisah. Kanthi Miring Upama kok Adiwarna sabantu kelawan kowe. Apa tong dunggu aku padha karo kadangku? Ora beda marang Hadipati Pranajaya. Kaya ngono. Mula kowe mung gawe kisruh sak njabane negara. Kowe gawe ringking pejajaran mengko patine Sri Paduka Maharaja. Ora sapa-sapa ning diakon kasing. Kanthi Miring lan panjenengan Doro Ayu Tirak Sinta. Iya. Ketongo muki-muki panjogo penjenan lanjut sakit kasembatan jento pejajaran kedah penjenan
yang ngelenggai dados ratu oning pejajaran. Yang ngono kudu tatak tetek lan tanggon. Bejo. Sewang-sewangan. Rahayu marang kowe. Kandi miring kan bakal ke ratu yang pencacaran. Kandi!